me mande por acá. ¡Para! ¡Tan antiago! ¡Sensei! ¡Ikuti instruksi saya! ¡Ayo kita semangat! ¡Ayo kita semangat! ¡Layani bapak-bapak! ¡Biar bapaknya senang! ¡Ibunya juga senang! ¡Ibunya juga senang! ¡Mari kita lakukan! Proses persalinan. Sing sing ini mandek. Sing sing ini maju salangkah. Maju salangkah. Gerak. Suster, persiapmu. Sapa sing? Kote ana ndase. Kepulo baleni malih nggih ibu-ibu. Umpun enten sing guyu. Lek ne sampean guyu bayine gak sida metu. Temenan. Lek mboten guyu saestu metu. Lek sampean guyu gak sida metu. Siji, loro, telu. Bali, ya, aja guyu wong. Siji, loro, telu. Bali to mateng wong lek aturan iku guyu ae. Siji, loro, telu.